Diplerokke nggo ngedheke penyanyi loro iki. Monggo aja diplerokke pisan, perahu layar pisan, tawang manguindah pisan. Ya ya ya. Ya ya ya. Hei. Sugeng dalu Mbak E. Cih, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Sugeng dalu Mbak E setunggaling. Cih, milu teng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Kok setunggaling? Aku urung tepung. Cih. Tak kenal maka tak sayang. Ayo, iki sing nek ra tak toleh iki ndak kleru. Sing wonten kidul. Cih. Asmanipun sinten, Nduk? Derek Pitepangan Hangla Diwanu. Nggih. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Wah. Iki apa sponsor iki pit motor kok nganggo Suzuki. Sanes sing sepeda motor menika nggih wonten werdinipun. Dadi jeneng niku enten tegese to? Nggih. Princess menika werdinipun widodari. Wah, sik widodari. Dadi sampeyan itu ibaratnya widodari. Nggih. Bathari Durga. Buta jenengan niku. Kok widodari. Widodari Aprilia. Menika wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April. Ning lengeden ke Januari. Sakit lho. Lengeden Januari metune April. Lajeng Sucipto. Sucipto. Menika
susune lancip mergo ganjelan boto. Hei! Kok sing kok ganjelan boto, sing diganjel napane? Niki prabote niki. Oh, mula kok ora coba manggo mriki tak tutuke. Mbok nggih. Kok nek boto ya kelotak. Engkang setunggal Suzuki. Suzuki niku. Jarine susu jebul kaos kaki. Oh. Dadi niku ketok nyentrik ngoten niku wong kaos kaki to. Nggih. Nek mbok ngeten, Nadianto niku kaos kaki, nek kaos kaki rak cilik. Mbok yo nganggo gembok wadah beras nika. Gembok. Dadi ben ketok gedhi ngoten lho. Dadi yoga-yoga niku ben ketok piye. Niki ngen kula niki ngenten mereke susune. Mereke napa? Reebok. Dek mereke. Oh alah. Matur nuwun. Daleme pundi sayang? Saking Melandang Tempur Sari Ngawen Kabupaten Klaten. Melandang Tempur Sari. Menapi mboten nyanyi sambene napa? Bengkelas. Ora ning penyanyi kok sambene bengkelas. Lho tak estu menika. Oh alah. Bengkelas Melandang sing jeneng. Oh alah, kesien kula malah ngerti. Kula niku ten mriku goleki Apri mboten enten. Nek goleki Bengkelas, mriki Apri enten mboten Pak, entene Bengkelas jenenge Panut. Napa sanian jenenge Panut to? Nggih niku kula. Kula nek teng panggung itu tak Princess Aprilia. Ning kula nek teng KTP Panut. Oh alah alah. Oh alah nut. Dene kok kemayu men. Nggih, mboten napa-napa, wong profesi kok nggih, Pak. Lah, ngeten-ngeten kula niki klangenane Pak Sarwono lho. Weh, Pak Sarwono. Ingkang kagungan dalem menika. Kula niku teng latar mriki pun ping sekawan iki, Mbak. Tenane. Pak Estu. Ning latar kene ping papat iki ya nyanyi. Ya nyanyi apa ngapa? Nggih ngaten Kang Sepindah menika mantenanipun putranipun Pak Sarwono. Oh, kami kalih selapanan lajeng ora syukuran napa ngoten riye. Ning lak ya nyanyi. Nggih ngoten. Ngerti ya nek kowe srene ping papat aku golek bintang tamu liya. Ning Pak Lurah mriki nggih tasih tresna kalian kula. Pak Lurah sapa? Pak Lurah sapa kae Mbah? Nah, lali kok. Bangsane. Lah, sinten to? Tapi jenengan ngertos mboten? Pak Lurah ngendi sik kok? Kayu Mas. Lah, Pak Mul. Lah nggih niku sing kula karepke, Pak Mul niku. Ngono ta. Monggo, ingkang setunggal menika. Ya kok sik dalange aku kok kowe ngatur. Kowe iki senengane kok Jaya Endo lho. Dalange iki aku tak kenalke karo ora iki sak sirku kok. Oh, berarti niki urut ngoten. Nggih, menika setunggalipun. Sampun dipun keparengaken. Nggih sampun. Nyuwun sewu, asmanipun sinten? Dalemipun pundi? RT pinten? Matine kapalah. Kok kebablasan. Kan menika kok ya kesangeten lho, Inci. Mboten iku ya monggo guyon. Inci ndherek tepang Hagadi Wanuf, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Yang sepeh kula paparing parap dumateng kula mantasaning Widyawati. Kok sik kok jeneng kok ingkang menang keparat peparap menika nami. Oh peparap ora keparat mboten keparat peparap menika peparap ki rak ya nek jenenge wayang ki peparap nek wong anek wong ki ya nami. Oh nggih apa kekasih apa sesilih nggih kok keparat. Lah papah kula dadi wong Jawa kok. Oh, bapakmu dhewe Jawa to? Bapak kula Ambon. Kok Ambon? Nggih, simbok kepok. Wek. Iki gedhang. Ora gedhang. Nggih, hasmanipun sinten, Jan? Ijen nderek tepang Hangladi Wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nggih, kula ingkang winantu ing pakurmatan, mantasaning Widyawati, kusumaning Ayu Mimin, saputri Ratu Angga inggih prengganing Tias Ari Gustanti, Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Nah, ayo saiki ketua panitiane masih ana nek iso ngapalke jenenge Mimin 100. Ayo. Ora apal kok aku iki rombongan bendina ya ora apal kok. Sapa jenenge mau? Ingkang winantu ing pakurmatan mantasaning Widyawati kusumaning Ayu Mimin saputri Ratu Hongo inggi prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kusardono. Iki Pak Mudin biyen ning ngepiake piye? Nggih kuwi mung ngoten kok. Iya, anu kuwi ya ning tegese. Wonten werdinipun. Werdine apa?
Kusumaning Ayus ngarani traing noto rembesing madu udu wong pidak pejaraan, ora wong kleang kabur kanginan, ora embiah-embiah, ora gereh-gereh, ora cepete. Pringganing Tias. Pringganing Tias. Menika mamah ling lair kula teng ngisor dapuran pring. Lha. Mamah. Mamah kula dite wong mriki kok. Mbok mungkin jenenge sapa kok mamah iki? Panggilane Pae. Weh, mbok. Oh, lah kok anake mbok de Pae lho. Paikem, mbok. Oh, Paikem. Mbok mungkin apa ula apa piye? Lah ngapa to? Lah kok nglairke kok ngisor dapuran nah. Pring. Alah kasire mung ngartoyan kebablasan. Nah. Ngetoni gurem. Terus? Terus. Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Wardono menika waria dodone ra ana. Oh. Ning kula ngaten lho Mbak Limbuk. Sakmiyo kula ajeng mutung lho wau. Karo sapa? Nggih kali ajeng mriki niku ayo arep mlebu panggung ngoten kula kaya nglokro wau. Kok nglokro ki piye? Duginipun raki randat kula ora tahlilan riyin, tahlilan ten omah jenenge wong ning uruk kampung ya umum desa ya nduk. Wong lanang kok ya. Lagi ajeng teko ngoten ku cah cilik-cilik iki banji tuwa, banji tuwa. Atik April mlebu ra disurai, galing sing mlebu kok banji tuwa. Eh ya kosek to, Mbak. Lah kosek, lah kowe dheweke ngono ki jane tenan apa ora? Kula. Kula niku sanes banji. Lha Purwokerto gue selarong. Atine. Ngakune wanita ning duwe terong. Walah. Jeh kula saking Laladan, Tegalombok, Karangnongko, Kabupaten Klaten, sak ngajeng Kecamatan Karangnongko. Ning asli jenenge pancen Mbak Mimin apa mong Mbak profesi Mimin, ini? Mbak Mimin. Boten ding. Pringganing Tia. Boten. Agni Gustanti. Bu. Pratista. Boten teng KTP jenenge Sukimin. Walah. Wah, modar kertumu lah ye. Walah, Min, Min. Cantik-cantik ke. Matur nuwun Pak Lurah, peparing penjenengan saweran kalau rumin gak ten mangkak ini kan cemendel dados kamar mandi, Pak. Kamar mandi lo, kok ngono dekmu ya rene ciduke. Eh lho, Gus, aku ini adus kungkum nganggo, untuk kaya kaya harus nganggo, untuk kok aku aku tidur telentang ngono gitu mandi. Salalalala, kemana, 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 dimana, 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 ini apa ini? Geceken nah. Kok digecek rakitang sak sempritan ya duwe kok digecek. Ning wong urip ki proses, Mbak. Cik. Proses. Kowe saiki iso kaya ngene iki ya kudu ngerti mulubukane. Cih. Kowe rung tak kukup biyen iki ning Bangjo iki fotomu rak ya iki ta. Kok ngoten? Iki fotomu biyen kok angah-angah ngoten niku. Niku riyen jaman nyang-nyangan kula jek 30. Mek nana om. Jaman kowe ngalor ngidul nggo Bagor kae to. Nggo Bagor nggo apa? Gelaran. Kene nderek mangayu babi para warga Dukuh Kayu Mas enek gajat bersih. Dukuh kae tontonan kae adik-adik kae mentas dikitanke. Niku dikapakke to niku sami dikapakke to niku kok do ngoten niku kuwi bubar dikitanke iki disupiti kuwi lho. Oh kula mboten mudeng aku dhisik diteteske marahi ngono. Apane kok diger nganggo kunir kae kok ndak aku dhisik ora. Diteteske piye wong kowe anger ndak awan ngono kae mesti mbok peme ning dhuwur watu kali kae kok dadak kowe iki kok diteteske. Lah nek kula kalih April riyen nyuwun sewu dereng wonten model kitan masal ngoten niku luar biasa kagem kayu Mas menika luar biasa. Patut diapresiasi ya nduk. Perangkate ya nyong kuyung, wargane ya sengkut, nyatane bersih desa mereka mboten namung bersih lingkungane ya bersih atine. Iri dengki jahil metake dahwen panas ten jauhkan mergo gaman sing paling ampuh mereka mboten sanes namung kerukunan. Nek pengen rukun syaratnya ono telu nduk Apri. Siji aja sok ndhe panyokro bawa elek utawa panyongko elek malang tonggo teparo kadang pamitran. Husnudon. Husnudon jangan suudon umpamane ya. Umpamane sing upama Pak Lurah men nggih Pak umpamane nggih. Anu Pak Lurah upama mundut mobil anyar. Alah paling telung sasi kang tarik dealer ngono ki. Aja. Aja nyugi mawa. Ora kena. Ora kena. Umpamane Pak Lurah kes alah kae rak yo ngingu entuk ngono umpamane Pak Lurah. Wong desa. Wong desa lah yo ngono ngoten ngutak atik Bu sing bangsane ngoten-ngoten ku ampun diopeni nggih Bu. Umpamane digawe kaya kula bar digawe anu bar nyewu simbok ngoten lho. Alah mimin kae bar nyewu kok malah bar di vario ngoten iki kok ora kena diang. Langsung langsule. Ora ana tak angsul-angsul yo nduk.
Nomor loro. Nomor loro. Aja sok ngunceki elek ing liyan. Nah, ketungkul ngunceki elek ing liyan nganti lali koreksi elek awake dhewe. Introspeksi. Nggih, gajah di pelupuk mata tidak tampak, jarum di seberang lautan nampak jelas. Wah ya. Sing nomor 3. Telu apa kuwi? Aja sok natoni atine tangga teparo kadang pamitran mergane atis bacut loro menika puluye angel. Umpama wis njuk ngapura ngoten kadang tatune tesih wonten pinggetipun Mbak Limbo. Mula tembung sak tembung kudu ngati-ati. Nggih, sak klimah yo njuk. Kaya rada mletik ta iki. Pengestunipun sak proke sak niki karo tengah yuta niku nggih niku nggih. Karo tengah yuta niku kalih dilatih diesel. Seng kene aja mikir duit saru. Mikir. Pak Lurah kalian warga Kayu Mas gandeng kula suwan mriki adik kula pun ping sekawan. Kula sampun kaping kalih ringgitan wonten mriki. Dados nyun pangapunten kula niati nduk iki tak niati silaturahmi. Tenan. Iki ku nek panitia paring terdono rata tompo, tukon bensin rata tompo, dibayar yo aku, moh kok yo Allah dideleng. Nek ngaku wong kene kok dibayar gelem. Mulya menatimu. Gelem moh aku. Kejaba nek Pak Lurah ki paring tondo tresno lah presono Pak. Wah aku malah ngungkuli. Ngungkuli bayar lho tondo. Ngungkuli selamat no. Je, matur nuwun Mbak Limbo. Nggih, lenggah kanthi prayogi menika nicil. Nggih. Gubuk asmara gelang kalung menika kapurwakan ya monggo menika Sri Uning kena caping gunung kena. Napa Mbak Apri? Sri Uning mawon. Sri Uning. Cekak aos. Iya, kowe seneng kok bangsa cendak-cendak iki seneng. Ya. Sin. Wis kake muni yo, iki urusane dhewe dhek aku tak muni dhewe kowe muni dhewe. Mangga. Sinebut ma Tak mak. Sreuning mas tika tuban. Menel. Putra kanjeng sira. Sapi kene do anteng-anteng biasane apri bawa ngono terus wah. Bangga. Terus tepelo wiratmu kowe dirasani Mas Tulus saka Riau kowe. Pripun? Ardi Jakrana. Lah nggih, mugi-mugi enggal dipun timbali wonten Riau kalih Mas lumantar Mas Tulus ngaten ta Mak Cange. Heeh, ning neng kono kon melu nyengget sawit to. Mboten tanggapan. Lalu, monggo. Nen wurung Sri Uning. Hop. Nyuwara lanang sira. Sak sakit-sakit tinggi. Ya, kakek. Bismillahirrahmanirrahim. Aku dehem barang. Ya. Gugur. Wah, nyolong ketek sah iki. Ketek. Bocah cilik kok nyuwara lanang ya iso gemblokor. Bali wedok. Dadi Hup, lanang. Mustikane. Hup, beda. Ing. Tuh. Lanang. Karemur. Oh, niki lenang napa wedok? Lenang karo wedok. Lagi meteng no jenengan. Iki ora kok meteng, lenang karo wedok karemu. Dadi mustikane lanang tuh
Yo, Sri Huning, monggo. Kok bablas ke gelang kalung apa gubuk asmara? Gubuk asmara, monggo. Gubuk asmara, monggo, yo. Sri Huning, mesti katukan lakon resno ngerisa penyebat pilih. Heyo. Halap bu, kekal.
sami-sami Mbak Apri. Yo, nyoba Mbak Mimin. Cih, ini kok saking Riau ngerasakan memanikmu. Cih, dipun pinangkani. Sik, tak wacane sik, yono layang meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yeh, katur dumateng Bu Cangik. Yeh, ingkang lagi pentas. Kulo badhe apa ini? Yeh, saking lagu. Setunggal ini menika kangen. Angka kalih. Sing bisa. Angka tiga. Liwung. Liwung gedruk. Lagu niku kula tujuaken kagem pemuda RT 12. Semoga semakin kompak saja. Saking kula cekap semanten. Hewes hewes hewes. Pocong wulung. Iye, matur nuwun. Ingkang nyanyi mangke Mas sapa iki? Bian. Eh, matur nuwun. Eh, repot-repot ndak nganggo duit 50. Eh, muga-muga itu ijol sing akeh. Memanikmu sih, monggo. Pemanikmu, Cok. Dok Anura semangat ra mau nabuh Yapri semangat. Karo kula Dok liwa-kliwae apa mergo aku ayu terus nulak kowe terus dok kaya ngono to, Cok. Gosek kowe iki sajake karo sing kendang jaipong rada ning masalah. Sedoyo mboten mung kendang jaipong, ora sing jedor ora sing kendang jaipong. Arek Pakde jimane pini sepuh ya karo aku ya kliwa-kliwa. Nyun sewu njenengan. Ora, lah kuwi anu diglejah sik mergo apa sapa? Tinting ana sik sebab e apa? Rak sirene iku karepe mriku nibak kesih katresnan kalih kula. Sapa? Pakde jiman. Weh. Dik, jenengan ki wong tuaku sesepuhku apa nek tuaku ora etuk seneng wong enom etuk-etuk mawon ning ndak rusak le pas seduluran mung babakan perkara 5 menit dadi rusak paduluran apa nek ya Pak Dik Jiman iki kuat punjul kok 5 menit rak nggih mboten to Dik iki ya ngono kuwi to aku kula mung ngelingke ngoten lah kok tatu sak yaene kula niku sik iki terus Jiman piye plenggang-plenggong kuwi mesti tekon opo to kuwi. Ya pancen kula niku ngeten, Pak. Kula niki tak kewet-kewetu. Kula pengen duwe bojo ning sing paribasan tos pengendang ngoten lho. Ning rak ya ora kudu Pak Jiman iso liyane to pengendang ora akeh. Sik, la iki tak rameke. Apa Mas Dwi Wahyudi wis duwe bojo? Mas Dwi sampun nek iso aja ngrusak. Nek iso aja ngrusak pager ayu nek iso iki karep kula pengendang ning sing isih Joko rupa dudung ngoten lho maksud kula niku. Lah timbul ya ora apa-apa. Soale ngeten, warga Kayu Mas ngeten, bintang tamune nek beruwong ayu piyai kamu Kayu Mas wis turah-turah wong ayu. Suarane apik, pesindene penyanyian kok hebat-hebat sedoyo. Ning sing dibutuhke penyanyi piyai Kayu Mas menika penyanyi sing umure 42 tahun iso njogo kesucian lan kehormatan. Lho angel lho. Umur 42 isih prawani angel lho, saiki cah SMP do ngetek lho Mas. Piye, sing lanang ra ngapeni sing wedok malah tawa kok piye? Jadi nyun sewu nek kalau ada tindak terjadi tindak pemerkosaan dan lain-lain jangan hanya menyalahkan pihak laki-laki. Gimana perempuannya cara berpakaiannya seperti apa? Saiki numpak motor do ngagem celana pendek, ngagem kambiting top niku terus lambune dikibas-kibaske ngoten. Niku rak mengundang birah. Lho iki aja mok sawang lemuni iki Sukimin podo lho iki. Ning rungokno lho visi misine wah hebat tenan. Hebatnya Mbak Mimin. Pacaran iki kok dipar nggih, Pak. Pacaran iki etuk. Etuk wae. Ning pacaran sing sehat dadi aja nganti mrucut cekok kudangane wong tuwa. Nek jaman dhisik bocah nakal ki bocah sing paribasan ra tau murih, nek dikandani wong tuwa mbantah sekecap dosa kecap sakniki mboten. Cah neng omah neng kamar dolanan HP ngerti-ngerti meteng telung sasi. Nah, lha mriki mergo apa? Le janjian lewat HP, lewat Facebook kan lan sak piturute monggo Bapak Ibu. Nek bocah kok dolanan HP punjul seko sak jam niku pun mboten sinau melih. Panjenengan kudu curiga. Nah, ngoten lho Pak nggih. Ora usah HP-mu.
Lho HP ku isine mung bon-bonan kok. Sik. Iki mau timbul mau piye? Nek timbul tak elekke arep entuk kowe. Nggih lah pripun? Ah mesake timbul no. Lah pripun wong kok. Ah entuk kowe dadi pirang menit. Kok kaget pripun tok aku ayu kono Joko ya? Piye becarane budidaya? Ayu bone. Lho bandaku terus tak go apa to mari nang kanggo kowe? Kulo ya. Oke, engko anut timbul engko nek disembranani terus anget kok. Anget langsung sih. Lagune memanikmu sih. Memanikmu dipun pinangkani sih. Ayo Mas Dwi, ya, maka yuk. Nah, iki Dwi saja iki saingan karo Pak Dejiman iki. Ya ora apa-apa, penting saingan do sehat. Nah, mangga. Yuk. Hati
kami mimin tuno. Limbok mak cangik. Ribon. Nek coro-coro koncongnya ternyata ini kulo kita ek lo kerupunan. Banget banget nek karu aku. Ngeloko ribon. Kok podo podo banci de banci ladan karu aku karu adik kue itu. Rene tak urus kepri. Rene. Nek karu kue sak mati. Nek karu kok banget banget. Kue gege patiku. Wah. Kue ngeru aku ngeru mangsane aku coro penyanyi kue seramadol. Kue aku ngeru mangsane. Kose, sing mau anu ki sapa? Kabeh niki kabeh. Ya, ah, klebu aku barang. Nggih jenengan mboten. Jenengan niku jenengan mong sak menjanku mergo terkontaminasi bocah-bocah niku. Ha, piye-piye. Oh, Pakde Mustrin iya. Pakde nya namun melu-melu mriku. Wong dijak nang jurang kasangsaran kok. Ngono ya Mas, sabar ki ana watese. Aku mudeng nek innallaha sabirin, wong sabar ki dadi kekasih Gusti Allah. Sujono atiku gaweane Gusti Allah to pri. Le Pak Lurah jenengan ngertos to nek banci muringi ngeten iki. Nek atiku le tuku ki nang pasar ning Legen terus ndah kaya ngopo? Gagas so, aku ya ora trimo nek mbayuku dikaya ngeneke. Wong wedok ki mumpung dingerteni. Wong ayune kare padake ngendangi Sehman lho kowe. Banget-banget lho. Sehmane rada apik ngendangi setan. Jane wong wedok ki mung pengen dingerteni kok, Nduk. Ora kudu dialembono, ora dikeki kaya si oke. Njaluk dijeni ya. Dijeni sithik bae cara menawa. Kira-kira pira? Jen, kowe njaluk dijeni kira-kira pira? Maksudnya dihargai ngoten lho, kula. Lah iya, 350 sak kelasane. Mboten ngoten jeneng wong wedok ki paribasan iki. Ngene lho, Dik, rupamu ki nyun sewu kowe ki cantik, ne luwih cantik nek kowe ngagem kambi iki lho. Kau iki lemu neng luwih apik neng agemi iki dik. Masakanmu enak neng luwih enak nek sesuk uyahe dikurangi sithik. Dadi ora aja masak asune koyo upil. Panganan dhewe lho. Padha-padha nglilikke neng nganggo bahasa sing halus. Halus cara yoga kalih jenengan ya kudu ngono, kudu ngerteni wong wedok. Ngono lho. Neng yoga ya ora salah no. Lah ngopo? Lah wong sing dingerteni duwe wedok tenane. Oh, iki. Lah padha-padha kaya kaya ngono. Iki iki April iki mernahke ning jane ya malah jlomprongke. Tak kalin ya, Pri. Piye? Wong wedok kuwi golek ganjaran iki sak gampang-gampange. Weh, ngono. Piyayi putri kok golek ganjaran sak gampang-gampange ibu-ibu dimirengke nggih. Ora sida nesu. Ora sida nesu iki tausiah, iki tausiah iki becik iki. Apik kanggo sapa wae, nggih to menika? Mbak Mak Cange. Eh, nesu iki ya nganggo lali. Nganggo lali. Wis tak ralat engko ndak nesu, sapa sing gampang nesu emosi kekebalan tubuhnya akan menurun 65%. Tak ralat. Nek aku malah beneran. Eh? Apa berat apa? Menapa ibu? Berat tubuh to? Boten berat tubuh. Apa? Imunitas tubuhnya menika kekebalan tubuhnya. Tak berat tubuh. Medun aku ki arep diet wae angel jamak lemu terus kok. Mboten. Sir war nesu terus ngono lho. Mboten pareng nggih. Wong wedok ki golek ganjaran gampang banget. Contone ya. Ibu-ibu sing kerso gaweke unjukan garwane di pagi hari tanpa diminta kanthi ikhlas ganjarane kaya katam Al-Qur'an ping 3. Warga mriki mboten enten. Kene ora ngunang kono umpamane. Umpamane. Umpamane jagong ya, jagong ning Karang Nongko. Yu ke jagong ning nggone Mimin iki nyumbang piro? 50. Langsung-langsung le lemper loro. Bolu kukus loro. Anu kerupuk pedes ndokoki ndok loro ya rakajat 50 lho. Menurut kira keneng. Mboten itu. Diangsul-angsuli nggih alhamdulillah ewon dene mboten ya dadi pengenteng-enteng tumrap pamengku gati mbok menawa sing nutut kiangsul-angsul lali. Dadi hal-hal sing kecil ngoten mboten sah diopeni nggih Bu nggih. Nah nggih. Lah dikon rewang ya grenengan. Iya. Ndek gawe mendina kon rewang, dina kon rewang ora dikon sansaya. Kowe mono adine wedok, aku ra dikon. Beneran. Dikon grenengan, ra dikon grenengan. Diulemi grenengan, ra diulemi grenengan. Nah, jenengan ki
Ngewoh. Niki anu, Mbak Mimin iku ki jarkoni. Kok jarkoni? Iso ngajar, iso nglakoni. Lire piye, Nduk? Lah nggih njenengan teng taruh. Teng taruh. Angsal ingon ki, Nduk, separo njenengan ya grenengan. Grenengan piye to? Alah, saiki silit pitik ki nek ladinge to. Kok kuwi kok njenengan kok. Kowe gak ingin ngomong ngono. Lah aku kan jorong mudeng nek carane iki saiki Nduk disigar ki ora mudeng. Jare oleh grenengan kok lek. Aku ya ora mudeng. Tur nuwun iki enek anu iki. Kiki kersane ngersake lagu apa nyumbang lagu ya iki? Yeah, menawi nyumbang lagu mangke gara-gara mawon. Yeah. Menika nanjake bintang tamune sik. Menika Pak Lurah Tasih Lenggah, yeah. Bapak Sakti. Menika wonten ing ngarsakaken Liwung. Nggih. Liwung. Gedruk. Ya, Liwung saiki Liwung ben tandange Mbak Mimin karo Mbak Apriye. Kagem Bapak Kapolsek Jatino, Pak. Si. Saking Polsek Jatino. Rawuh. Nggih, si. Saking Koramil Jatino. Nggih, sing rawuh, Pak. Bedelipun dibeto mboten, Pak. Apa? Bedel. Lah nggo apa? Kula pengen dibedil, Pak. Ki pancen lakone sengaja telu tak dadekke siji. Bima Bangkit kuwi dadi wiwit saka Dewa Ruci, Bima Suci. Pandu Swarga, Dewa Amral. Ya, iki tak lakon telu adate ke siji. Saung ya suwe arene kok. Yo, monggo Liwung. Monggo, yo. Hey!
Dange mompeng kok keluron. Ya. Mangga ndek aku guru lho. Oh guru to? Iya. Guru ki wajib diguguh dan ditiru. Lah nek ki kok nyelkutis kok ngono. Guru kayu Mas. Guru sampe kayu. Iya. Maaf Pak Guru. Pinangka Dwijana kayu Mas. Dwijo. Ya Dwijo ki guru. Mulane nek guru rumiyin niku pancen ya gedhe prihatine lah aku ora gelem prihatin ngantuk sithik nglangsar. Guru neng kono-kono diajeni neng kene kok ora kajen karo banci ora. Apa perak cacahane? Heeh. Yo, monggo. Sabda panita ratu. Presilang. Tur nuwun. Kose Mbak niki mangwaca niki lagu napa to niki? Oh ji. Apa mergo le aku mripatku rada slenger. Lagu napa niku? Sing cetha nduk. Do meteng iki. Kok do meteng. Do mateng. Wis lairan berarti. Iki. Lah piye to? Lah berarti nek ora do meteng kuwi wacaneng, kuwi wacaneng. Iki. Kok do meteng piye? Une iki dadi kaya kowe iki dluwange iki unine piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumateng Bapak Dalang Kitama Pandaya ingkang nembe pentas, kula badhe ngersakaken lagu setunggal kangen. Kangen. Sun bisa. Sing bisa. Lewung gedruk. Banyu Langit. Lagu niki kula tujuaken kagem pemuda RT 12. Semoga semakin kompak saja. Saking kula cekap semantan wes pucung wulung. Oh. Yang nyanyi. Eneng lagune Garu Langit to. Nggih, saking Mas Bian. Oh, Mas Bian. Sing nyanyi Mas Apri mawon. Gagaso. Arep ayu kala menjingmu gedene sakmene iki lho. Ora iso diapusi. Yo, monggo ditantangi wong loro. Kidu kala menjing kok. Apa? Laker. Laker. Dipenatraken anuriyen nggih. Apa? Garu Langit rimu. Banyu Langit. Garulah, Banyu Langit kok Garu Langit. Kowe yo. Banyu Langit. Yo, monggo. Nganggo sesuk prei yo, Mas. Prei karmu ra karmu. Monggo, yuk. Spesial buat Mega Kayu Mas. Suara angin, angin segera ridu hati. Ngelengake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetokke alung ning pipi. Suara wero senatian mung ngono ngimpi. Ngalem mong ngalem
meniki latihan neng ndi?